gadamu didu karo gadaku. Ayo isih gedhe gadaku. Ya tak akoni jek gedhe godomu ning atose jek atos godoku. Ayo didu ya. Kula sawang saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo sampeyan kadosipun lagi ke taman duh kita sing sampeyan penggalih menapa Den kula aturi paring dawuh Semar minangka batur pangembating tutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madangaken pepeteng ngudari reruwet handika Ndara Gatotkaca. Den suwewi kula aturi paring dawuh baya wonten perkawis ingkang pundi dene paduka ketingal bingung bilung lungan Ndara Gatotkaca. Hangut darit yasreriwut ora wedi ora watwawadi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomaladi tanwandi binaradi bloko kacoranan kang hambek juti Wa Semar Badranaya. Wa Semar ora bisa ngrasakake panandhang sing tak rasa Wa Semar. Awit apa? Awit dawe Ibu Arimbi nganti mahanane jibek bebek rasaning atine Gatotkaca Wa Semar. Kang Ibu Dewi Arimbi dawuh napa, Den? Kok ndadekke sampeyan bingung? Wa Semar ora suwe maneh bakal diadani wujuding wisudan ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Mongko Kanjeng Ibu Arimbi paring dawuh sing bakal lenggah dampar keprabon dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani ora ana liya kejaba mung Gatotkaca. Kamangka Wa Semar kamangka aku ora saguh dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Gatotkaca rumangsa durung pantes dadi ratu mapan ana ing praja Pringgondani wo. Semareka den prayitna semurire eka ambalik didioni gandayani sampeyan niku kok aneh to, Den? Hantuk kanugrahan bakal didadekke ratu kok malah sampeyan susah. Wa Semar
Gatotkaca ngrumangsani. Aku lagi bocah wingi sore, aku durung mumpuni ing reh ilmu kaprajan. Aku rumangani wa Semar. Sampeyan kudu eling nggih, Den. Sedaya kawula ing Pringgondani niku sampun sarujuk. Para bebrayan agung menika sampun matuk gambuh ing rasa menawi paduka Ndara Gatotkaca kedah jumeneng ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Kenging napa? Kenging napa kok mboten saguh? Niki sing milih rakyat, niki sing milih para kawula. Senadyan sampeyan ngrumangsani bocah wingi sore ning durung karowan sing liyane nika do pecus mimpin negara Pringgondani. Niki pun wancine panjenengan sing jumangkah, wancine panjenengan sing kumrembyah. Sampeyan arep didadekke ratu kok ora gelem. Sampeyan niku disengkuyung wong pirang-pirang lho, Den. Wa Semar Badranaya. Aku isih ngrumangsani durung weruh kawruh babagan ilmu kaprajan wa Semar. Mangke kalih mlaku nggih, Gus. Halam badhe hane nuntun lampah sampeyan. Yen wis wancine dadi ratu, senadyan to endo kaya ngapa, sampeyan ora iso selak, sampeyan ora iso nolak, Den. Wa Semar apa ora pirsa? Babakan apa? Kok nganti Semar ora ngerti? Peranatan negara Pringgondani kuwi sing duweni hak wewenang nurunake wiji ratu kuwi trah kakung. Ewadene Kanjeng Ibu Arimbi kuwi trah wadon. Ora duweni hak wewenang nyekel kemudining negara Pringgondani wa Semar. Kula pun nek ngerti nek trima babakan niku, Gus. Manut aturan Pringgondani niku sing menang nurunake ratu niku mung trah jaler. Pancene ibu sampeyan Ibu Arimbi niku mboten duweni hak wewenang nurunake wiji ratu. Ning wonten dedongenganipun ingkang sampeyan Raden Gatotkaca kudu ngerti, kudu weruh, sampeyan kudu pirsa. Dedongengan apa wa Semar? Mula kang ibu sampeyan Ibu Arimbi kok kenceng anggenipun duweni gagasan sampeyan sing didadekke ratu mapan wonten ing Pringgondani niku wonten larah-larahipun, niku wonten dedongenganipun. Kersane sampeyan sing dadi ratu ana Pringgondani iki sejarahe piye? Niku critane wonten. Kenang apa kok kudu Gatotkaca kang dadi simbole satriya tanah Jawa sing kudu dadi ratu. Niku wonten larah-larahe. Wiwitane nalika kang ibu sampeyan Ibu Arimbi dhaup utawi rabi kalian Kang Rama Raden Werkodara. Karep ben gamblang, karep ben cetha kula tak crita nggih. Kados ngaten critane kenging napa sebabe kok ibu sampeyan kenceng anggenipun badhe ndadekke sampeyan ratu mapan wonten ing negara Pringgondani. Kados ngaten dedongenganipun, Gus.
Rekata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumung kodhek wok simbar Jojo yen ngandika gumalegar kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris wit latalah apa bener kowe Bratasena ya pancene bener iki Kakang Prabu Arimba ya pancen bener Bratasena kowe nungkula Bratasena tak jaluk adikku Arimbi aku ora sarujuk aku ora mathuk lan ora gathuk yen to adikku Arimbi dadi jatuh kramamu wong nyatane Arimbi wis tresna lair kang sarta batin kelawan Bratasena wah ora melek sing dadi mripatmu kowe Bratasena biyen bapakku sing nyedani wong tuamu Pandhu Dewayana utang loro saur loro utang pati disaur pati ora kena tedak turune Rama Trembaka rabi kelawan tedak turune mungsuh ya kuwi tedak turune Prabu Pandhu ya bapakmu kuwi mbuh ora bakal tak gagas ora idep nyatane hadimu Harimbi wis tresna lair trusing batin kelawan Bratasena ladalah biangsat elek kowe Bratasena kowe satriya nanging wegah rekoso ibarat tenguk-tenguk mung nemu kethuk yen nganti kaya mangkono tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu ora ana guna paedahe kowe madeg dadi satriya yen arep boyong putri ayo bedan negarane sirnakno ratune dandanen Arimbine boyongen Bratasena butuh ora kenek dieman maju kepara ngarsa leganing atimu ngejak pirang dina ladeni wah
Blow, wet, wah, wah, wah. Dead, flash, wood, wah, wah, wood, wah, wet, wah, blow, wah, wah. Ah! Wait! Ah! What? Ah! Đây! Ah! Ah! Ốt! Ah! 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 Đây! Đây! Ah! Đây! Đây! Ah! Đây! Ah! Đây! Hae, he a a. Hae, hae, he a a. Đây! Kepruk godo ilang nyawamu kowe, Bratasena. Oi! Oh, gadamu didu karo gadaku. Ayo, isih gedhe gadaku. Ya, tak akoni jek gedhe godomu ning atose jek atos godoku. Ayo didu, ya. Ai! Oh! Tek! Wah! Oh! Blow! Blow! Ah! Blow! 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 Ah! Woi! Wah! Wah! Ya! Wah! Mutiar kowe. Ayo ngateko. Ah! Ye! Ah! Ngateko Bratasena. Kakang. Sinokarata mrehtar tamtu tamtu ning utama titi tetep dadi pangobaning ong
wadya tentreming ati tantu kena dinulada tiase lir wulan dadari ing kakang Arimbo kakang kowe Arimbi iya kakang kowe wis malih rupa dadi ayu kowe saiki wis malih rupa dadi Sulistya iya lilanana aku dening Raden Bratasena ya kakang piye karepmu aku nyuwun pangestu kowe aja bandha yudha karo Raden Bratasena ya kakang Arimbi ana tetembungan bedah praja mboyong putri bebasane kejaba Bratasena kuwi tedhak turun mungsuh Pringgondani kelawan Ngastina nganti tekan saiki kaya satru bebuyutan kakang sing uwis ya kakang yen jagat iki anane mung wales winales ora bakal tuwuh sing jenenge katentreman manunggala kelawan para Pandhawa ya kakang ora sotah wis dadi anteping tekadku yen kowe sida rabi karo Bratasena luwih becik tak entengke sing dadi patiku Arimbi nanging aku kaya ora negakake sedane Kakang Arimbo kejaba iku Kakang Mas Bratasena ya ora bakal bisa nandingi apa sing dadi kekuatane Kakang Arimbo yen kuwi wis genah yen kuwi wis cetha Arimbi sawangen kae bojomu nglumpruk tanpa daya ndak sabet nganggo gadaku kuwi mratelake yen bojomu kuwi ora duweni kasekti yen ora bisa paring pengayoman karo kuwi janjane ngalahke Prabu Arimbo iki gampang janjane ngalahke aku iki genah mateni aku iki gampang nanging Bratasena durung ngerti sing dadi pengapesanku Bratasena ora ngerteni pengapesanku yen to sejatine pengapesane Prabu Arimbo kuwi yen ragaku disabetake utawa dimbrokke ana tunggake wit aren Arimbi ucap kacarita nalika samana nglumpruk tanpa daya prasasat linolosan otot bebayune sang panenggak Pandhawa Raden Bratasena nanging dupi mirengaken aturira Prabu Arimbo yen to pengapesane Prabu Arimbo kalamun to den sabetake mapan wonten ing tunggake wit aren wau to tanggap sang Bratasena giya ngetok karo san kang pungkasan grida sang Bratasena ayo ngadeka kowe Bratasena ayo ngadeka yen kowe dadi bojone Arimbi kowe kudu nuduhake wong lanang kang sejati nyoh dodo ndi dodo mboyong putri bedan negarane boyongen Arimbi Bratasena
Loh. Jiwa mancing Loh. Wah. Wah. Yo. Kakang Arimbo Om. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Ora ngira babar pisan kowe wis tumeka pati Kakang Arimbo. Kamangka Arimbi wis ora kurang-kurang suka pemut. Cutelen anggonmu duweni memungsuhan ing antaraning negara Ngastina lan Pringgondani ya Kakang. Wah, Arimbi. Ora susah kok getuni. Ora susah kok getuni patine kakangmu Arimbo. Nyatane kakangmu dijak tentrem ora kena. Kakangmu Arimbo wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Indo marang piwulang utama. Ora sah kok tangisi piyak dampyak mrene. Sapa kae? Buta Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara marupta bawana wana margana wah kowe sapa sakpatine Kakang Arimbo? Iki ana buta loro sak kembaran sapa kowe? Inggih Raden, mugi kawuningan. Kula menika kadang anemipun Kakang Arimbo lan Kakang Mbok Arimbi. Sudi amastani nami kula pun Brajadenta. Ula Brajamusti Raden. Wah, apa kowe bocah loro? Apa kowe buta loro sak kembaran arep mbelani patine kakangmu apa piye? Oh, babar pisan boten Raden, babar pisan boten.
Dinten menika malah kula badhe nderekaken panjenenganipun Kakang Mbok Arimbi Kewala. Braja Denta kados pundi Kakang Mbok? Ngene ya Braja Denta lan kowe Braja Musti adiku bocah bagus. Adiku bocah Sigit bocah Jentara. Rehne negara Pringgondani saiki kahanane wis komplang. Rehne sak mengko negara Pringgondani kahanane wis ora ana sing dadi ratu. Kowe wae Braja Denta sing jumeneng dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Kowe wae sing bocah lanang nadyan umure luwih tuwa Arimbi. Nanging aku ngrumangsani wong wadon. Wong wadon kuwi ora duweni hak wewenang panguwasa keprabon Braja Denta. Mboten Kakang Mbok, mboten. Negari Pringgondani dinten menika kula pasrahaken paduka Kakang Mbok Arimbi. Nuwun inggih Kakang Mbok. Semanten ugi kula pun Braja Musti. Kula lila legawa nderek ngayom wonten ngarsa paduka Kakang Mbok Dewi Arimbi. Braja Denta lan kuwi Braja Musti. Kula wonten dawuh Raden, wonten dawuh Raden Bratasena. Kowe masrahke negara Pringgondani marang sedulurmu Arimbi, kuwi ikhlas lahir batin apa mergo kepepet? Lahir batin Raden, lahir batin. Kenging menapa kok Braja Denta kepengin masrahaken negari Pringgondani sakwutuhipun dhateng Kakang Mbok Arimbi awit kula kepengin nyuthel cecongkran ing antarane Ngastina kelawan Pringgondani. Inggih namung kanthi cara Pringgondani kula borongaken Kakang Mbok Arimbi. Ngastina lan Pringgondani ing salajengipun badhe rukun lan manunggal dados sawiji. Bagus. Yen to nganti besok kowe nganti ngundat-undat negara Pringgondani piye Braja Denta? Menawi kula ing benjangipun ngantos ngundat-undat ngucik-ngucik keprabon negari Pringgondani, mugi-mugi mandya ucap kula mboten dawa umuripun Braja Denta lan Braja Musti. Bagus, mandi ora kaya ucape dhewe. Marga hamalatgung ore sang gandha mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyus amara wayahanto dados mekaten kirang langkungipun critanipun Den Mangkunawa Semar Badranaya. Inggih kula pun nyeritake, kula pun nggamblangake. Dados punika sejarahipun pancen bener wonten aturan negara Pringgondani, wonten prenatan hukum kaprajan negari Pringgondani, tedak turun wedok, tedak turun wadon menika mboten duweni hak wewenang tumrap keprabon negara Pringgondani. Menika to ingkang paduka bingungaken. Paduka menika anake Dewi Arimbi. Dewi Arimbi menika turun wedok. Kenang apa kok jenengan sing didadekke ratu?
Iya, kuwi sing tak bingungi Kyai. Lah nggih, kula pun nyejarahaken, kula pun gamblangaken kanthi cetha ngegla kang tanpa warana. Dados ingkang borongaken utawi ingkang hamasrahaken keprabon negari Pringgondani menika kok mboten Dewi Arimbi piyambak dudu saka karepe ibu sampeyan piyambak niku mboten. Ning niku sampun wonten keputusan saking kulawarga ageng negari Pringgondani sing pasrah sing borong dhateng ibu sampeyan niku nuwun inggih Raden Brajadenta kalian Raden Brajamusti piyambak. Malah Raden Brajadenta Brajamusti sampun janji yen nganti ngucik-ucik utawi ngundat-undat kawibawane wong atuwane Prabu Tremboko ngundat-undat ke Prabon Pringgondani tinggalane kakange Prabu Arimba Raden Brajadenta sampun sepata sampun patembaya ora bakal dawa sing dadi umure. Ados panjenengan mboten usah kuwatir. Panjenengan mboten usah pekewuh babakan Raden Brajadenta. Iya. Wa Semar ngestokake dawuhmu. Ayo yen pancen kaya mangkono wa wis madhep Kang Sarta mantep arasaning Gatotkaca. Saiki Gatotkaca kepengin. Saiki Gatotkaca kepengin ngudi marang kawruh kaprajan. Kinarya sangu anggone Gatotkaca besok bakal nyekel kendho kencenging negara Pringgondani wa Semar. Bagus Ben, bagus. Nggih, bagus Ndara. Sumangga langkung rumiyin sakmenika kula gandeng tangan sampeyan sing tengen kula kanthi tetugur nggih Gus. Tetugur sesirih cegah dahar kelawan guling awit menapa? Awit ratu utawi pemimpin menika kudu kuat prihatine, kudu banter sing godhong ingkang anyrimpeti krikil watu sing nyandungi lelakon sampeyan. Mangkono wa Semar. Inggih Gus. Iya, yen pancen kaya mangkono Gatotkaca mung manut wae wa Semar. Sumangga. Kula kanthi mlebet wonten madyaning wana Parasara. Sakmangke jengandika Ndara Gatotkaca kula kanthi mlebet wonten ing alas Parasara. Tapa brata nyedhak kalian sing kuwasa. Mangesti sawiji marang Gusti Kang Maha Suci. Barengi sintrang samirana. Mugi-mugi anggen paduka dados ratu ing negari Pringgondani ing benjangipun sageta kalis saking Sambikala menapa kemawon Ndara Gatotkaca. Sentra sami